Kan siki wonten nggih Bu. Lagi di-up berita terus-terus. Lare-lare SD, lare-lare SMP, lare-lare SMA sederajat karo guru mengacungkan jari tengah. Karo guru wani ditegur ngerokok malah gurune di demo Gini apa nggih? Gurune di demo dikandani wis ora mempan malah gurune di demo. Lah coba. Mbiyen coba jaman ibu tasih teng sekolahan. Jaman yang dicewer, ditutuk tangannya karo garisan ora garisan atom, garisan kayu. Kukune dawa jeder. Rambutnya gondrong jeder. Mbiyen ora sopan, ora disiplin, wani karo guru tutuk. Kue baik wong tua mendukung guru. Kenapa? Wong tua teng dalem pasrah karo guru. Lah hari ini guru nglakoni sing murid ora seneng, murid lapor karo wong tua ora terima. Kan kepriwe ilmune barokah, murid wani karo guru. Gurani. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi pembacaan kalimat tahlil beserta sambutan Sohibul Hajat yang telah disampaikan oleh beliau Akhinal Kiram Al-Ustadz Sugiarto. Kepada beliau kami haturkan. Hadirin yang berbahagia, kini tibalah acara yang sangat kami nanti-nantikan, yaitu pengajian dalam rangka tasyakuran walimatul khitan beserta ruwat putra Pandawaliwa dari putra Bapak Yunianto beserta Ibu Tumaroh yang akan diisi oleh beliau Akhinal Kiram Bapak Kiai Gus Ulinuha saking kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Kepada beliau yang terhormat Gus Ulinuha dari Kabupaten Cilacap kami haturkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Imamil muttaqin sayyidil ghuri muhajjalin at-tahirin. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram. Ngrasanipun al mukarram Romo Kiai Sugiharto. Ngrasanipun al mukarram Suriah Aranting Majakerta. Ngarsanipun Bopo Sahur ingkang tansah kula hormati
Ketua Tanfidiyah ngarsanipun Al Mukarram Bopo Taufik ingkang tansah kula hormati sedaya keluarga besar Ranting Majakerta Dusun Panusupan nggih. Ingkang tansah kula hormati muslimat fatayat Ansor Banser ingkang tansah kula hormati. Fatahul Qalbi grup Hadrah Simduduror saking Pemalang yang saya banggakan. Keluarga besar yang berbahagia. Siapa mau Bu? Ibu tumpuk apa mau siapa mau? Ngarsanipun Mas Yunianto kali Mbak Tumaroh. Sagotrah keluarga besaripun ingkang tansah kula banggakan serta sedaya putra-putra ingkang diwastani Pendawa Gangsal. Pendawa ya Gangsal nggih. Pendawa anak 5 lanang kabeh. Ingkang nembe kala wingi khitan Dek Raza Ramadan dan Dek Reza Ramadan. Raza dan Reza. Nginjang nek jenenge bocah jenenge Upin Ipin. Upin Ipin. Raza dan Reza, biasanya kan Hasan dan Husain, nggih. Hasan Husain, Raza, Reza. Muga-muga bibarokatil Fatihah. Keluarga besar Mas Yunianto, Mbak Tumaroh, keluarga besar Mbah Carti, keluarga besar wonten Panusupan sedaya paringi berkah wilujeng selamat sehat. Jasmani rohani, lare-lare soleh solihah. Alim alimah ngilmune manfaat berkah keluarga sakinah mawaddah warahmah benjang pecah paringana ingkang husnul khatimah Allahumma lan sedaya para rawuh bapak-bapak hadirin hadira bapak ibu ingkang kula banggakan kula hormati ingkang insyaallah dipun mulyakaken kali Allah Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula dirikaken hamanekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala Gusti kang Maha Welas Muasih paring pangalembono tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil dene sholawat suh salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang itu antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat dinjang Allahumma. Yang pertama niki perkara ruwat. Ruwat niku kan Jawa. Nek cara bahasa agama niku ruqyah. Ngilangi sebel puyeng. Utu ruqyatul hilal utu. Ngilangi sebel puyeng malapetaka huru-hara waosan doa. Suatu ketika anak Umah niku angker. Akeh demite, akeh setan. Delala nang Majakerta niku aman, demit ora ndulit, setan ora doyan. Soale setan mriki doyane martabak. Martabak karo seblak. Nggih. Nggih. Matur nuwun, Pak. Masyaallah. Wonten umah niku angker. Umah angker dinggoni sing mesti nganggoni anak-anak baik. Biasane nek cara Jawa, umah sing mesti angker siji. Niki nek kula menengeri dan meniteni dengan seksama. Pangapunten. Siji, umah niku nate nggih bunuh diri tiang. Bahasa Inggrisnya the kendrat. Bahasa Jawane ngelalu. Ngelalu niku ora mung gantung diri mawon, kadang kala nginum baygon ya dadi dalane, gantung nang wit kencur ya dadi dalane, wong mati niku siji dalane sewu. Nomor loro, nek cara ilmu Jawa niki nek kula menengeri dan meniteni dengan seksama, umah tusuk sate. Ngertos tusuk sate? Sate ngertos, pancen nek panganan apal. Dalan sret,
dalan sret pertigaan niku pas teng totogan dalan. Ngertos totogan? Pol-polan dalan dadi umah sing latare paling dawa nganti randu dongkal. Kenapa? Pas teng pertigaan. Niki pertigaan ngaten niki, lah umah teng mriki. Niki berarti umahe ngadep dalan dawane berarti latare halamane panjang banget. Niku jenenge umah tusuk sate. Niku setan lewat kono bingung. Bingungnya ngapa? Ki dening dalan kudu lurus tapi ana umahe maksudnya kaya niku. Ki dalan dening kudune lurus ana umahe biasane setan kedere nang kono. Apa mending setane dasteran, keder nang kono. Niki ning cara ilmu Jawa. Lah niki ngapunten, ana omah angker sing nganggoni omah kono mesti ana bae. Mati urusane pangeran. Waras mati sehat urusane Gusti Allah. Lah menungsa diwenang nambuti daya. Lah kadang kala kula jenengan dadi wong sok gampang banget. Sok gampang nyalah-nyalahna takdir. Lah niki. Manusia itu seneng banget nyalah-nyalahna takdir. Nek wis kedaden kari ngomong lah wis takdir. Padahal kan ada qada, ada qadar. Ana sing mesti, ana sing esekan diusahani, diusahakan. Lah kula jenengan dadi wong termasuk gula ni gula. Wong niku seneng apa-apa takdir. Apa-apa takdir leres kabeh sing lumampah nang dhuwur bumi ngisor bumi sedaya kersane Allah. Tapi kan ada yang masih bisa kita usahakan. Contoh, ana wong motoran tiba gludak sirahe kenang watu, pol ngomong takdir. Padahal wingi-wingi nang apa ora helman, arep mangkat nang apa ora safety. Nang apa ora helm tinggo barang wis kedaden kare ngomong takdir. Lah kula jenengan niki mudah mengkambing hitamkan takdir. Ini nggih. Nggih. Padahal masih bisa kita usahakan lah takdir. Dadi wong ngucap takdir niku jane ya kersane Allah laras nomor 2. Kadang-kala nggo ayem-ayem tok. Nggo ngayem-ngayemi lha ora apa-apa wis takdir. Padahal sebetulnya masih bisa kita usahakan leni. Umah angker tinggoni umah kono mesti dadi dalan meriang, dadi matine dalane niku. Terakhir ana wong nganggoni umah kono. Nganti ora ana apa-apa, wonge tetep sehat, wonge tetep seger bugar. Wonge tetep meger-meger gagah ganteng. Tanggane niteni, lho ke wong dening kayung sehat bae, utusi suudon, utusi ndongakna elek ora, tapi kan belajar dari sing wingi-wingi. Wong sing manggone umah kiye mesti anana bae. Meriang dadi matine, kepleset dadi matine, ketibanan pulpen dadi matine. Pulpen setrek. Dadi matine, anana bae. Akhire salat suwe wonge tanggane takon. Mas, dalem jenengan niku priwe ya? Primen? Wong sing manggoni omah kene angker, omah kene mesti dadi dalane mati. Daning jenengan ora mati. Jane ya pertanyaane kurang ajar. Pertanyaane kurang ajar. Wong takon kok dening ora mati. Akhire wonge matur, "Ya Mas, aku mudeng sing jenengan sampean maksud. Aku paham." Tak takoni ya Mas, tak kandhani nggih. Uang sing manggon omah kene mesti dadi matine dadi dalane mriyange. Mergane apa? Aurane negatif. Lah wingi aku ketemu karo Gandarwa. Ketemu karo Demit. Ketemu karo sing tunggu kelawan papan omah kene. Manggone nang ndi? Nang sumur. Mulane wong Jawa, Bu. Wong Jawa niku pantangan nutup sumur, Pak. Wong Jawa niku pantangan nutup sumur. Biasane wong nek sumure ora diagem, sumure wis ora dinggo, niku nek wong Jawa sing ngerti, niku ora wani nutup dengan sendiri dibleki karo lemah. Ndak berani. Biasane carane adalah sekitaran sumur diratakna,
Sumure diratakna, pinggire sumur diparingi tumpukan lemah. Lah engko sing nguruk sapa? Banyu udan. Jadi kan gugur dengan sendirinya. Aja kulon jenengan sing kegagan nutup sumur. Ini juga pantangan wong Jawa, Pak. Siji nutup sumur, nomor loro nutup dalan wong nggo liwat. Niki, Pak. Niki pantangan. Nek cara Jawa. Wong soleh kan ngaji perkara Jawa ruwatan. Ya. Niki wong Jawa niku siji pantang nutup sumur. Nomor loro pantang nutup dalan wong nggo liwat. Misal niki dalan biasa nggo liwat. Kok lemah sengketa nggone uang, utung nggone desa, utung nggone dusun. Sing duwe lemah ora terima akhirnya dipateni dalane jelek. Hati-hati. Biasa nih wong niku nutup dalan ya pada ben nutup dalan uripe dewek. Nomor loro nutup dalan rezekine dewek. Carane pripun Mas? Kira-kira ben ora kenang bendune, carane adalah silakan tutup dalane tapi sing nutup kudu bisa gawe dalan liyane. Niki. Udah kalau wong Jawa niku lucu, aneh tapi nyata. Aneh bin aja. Contoh ya, contoh niki lucune wong Jawa tapi nyata. Duko kepripun wong Jawa niku? Kula mawon dadi wong Jawa ya bingung dewek. Ana wong ketibanan duren. Sikile gede abum lembung melepuh. Disuntik ora mari-mari, diobati ora mari-mari. Ahli duren, ahli ning ahli. Dia mengatakan endi duren sing nibani, endi duren sing nibani. Kemudian durene dibukak, daging duren kon diolesaken teng sikil sing ketibanan. Niku ketone lucu tapi nyatane dipraktekna mari. Anak ibu-ibu nyusoni bayi, bayine ora pati doyan banyu susu. Niku dikatakan surplus produksi banyu susune akeh tapi konsumennya ora doyan. Kan nyusu ibu kan siji bayi loro bapak. Siji bayi loro bayi. Siji bayi loro bayi. Bayi kaplak. Niku ibu banyu susune mengalir deras. Tapi bayine niku ora doyan, ora pate pinter nyusu ibu. Wonten apa mboten, Bu? Wonten mawon. Kadangkala banyu ora metu ya ana. Mergane bapak ora pate pinter. Terus tak cerita-cerita lah ya. Mergane bapak ora pate pinter. Ini pengaruh juga niku. Nomor loro, bayi ora pate doyan. Banyu susune akeh, air susunya kada, tapi bayine ora pati doyan. Itu namanya surplus. Cara ilmu ekonomi, uling gawe akeh tapi konsumen ora patia seneng. Akhirnya numpuk kan? Itu namanya surplus. Akibatnya banyu susu kada tapi bayi ora patia doyan, numpuk teng awak, akhirnya ibune awake pada sakit. Ngrememah. Ngrem walaupun nyurung tau nyusoni. Tapi kan pengalaman perkarane wong-wong sing pada duwe bojo. Ngeten nggih. Kula takon, apa ya Bu bidan, apa ya Bu suster misalnya. Pengalaman perkara ilmu, prakteknya simbu kapan? Prakteknya mbu kapan? Lah niki. Niku wong Jawa lucu. Priwe carane nambani awak sing lara ibu mau? Wong Jawa lucu. Napa? Tapi mari awake ibu kon diusap-usapi kathok kolore sing lanang. Ketone lucu tapi nyatane mari. Nomor 3, penyakit anyang-anyangen. Pipis cerat-cerut, tartur, cerat-cerit, cerat-cerot. Niku sing anyang-anyangen apa? Wong Jawa lucu. Sing ditaleni apane? Jempole. Padahal sing anyang-anyangen jempole. Kok sing ditaleni jempole ngeten nggih. Niki wong Jawa masyaallah. Niki. Ana umah angker sing manggoni umah kono ndelalan apa? Dela-dela anana bae.
Dinggoni uwong-uwonge waleh. Aku wingi ditemoni karo sing nunggoni papan kene. Genderwane niku waleh. Sapa bae sing manggoni umah kene kok ora gelem nglakoni ibadah tek tekek. Gedene maksiat tek tekek. Umah kene sing manggoni umah kene ora gelem salat tek tekek. Senengane judi online tek tekek. Senengane nyicil mekar tek tekek. Tek tekek. Tekeke pindho. Senengane riba tek tekek. Senengane nyolong, rampok, maling, begal, ngomong kasar, ngerasani wong dengan kejelekannya tek tekek. Delala sampean manggoni umah kene dadi adem. Jin niku wonten jin sing sae lho Bu. Mulane kan kadangkala wonten tiang tanglet masulin dalem. Jing jenenge wulan Ramadan mbok jenenge setan ora ana ya Mas dibanda. Tapi rata-rata setan dibanda jebule menungsane sing pada keset. Nah. Wonten napa mboten? Lho iya. Ana warung adol bulan Ramadan digeruduk, diremuk. Padahal sing tuku nang kono terserah. Kadang-kala non muslim ya jajan nang kono. Ibu hamil sing ora pate bisa puasa jajan teng ngriku. Nggih. Tiang sepuh sing pun mboten saged puasa ya dahar teng ngriku misale. Justru uang puasa niku ngelatih ngormati uang utuh karepe dihormati. Kita kan karepe dihormati. Lagi puasa lho nyong lho. Masa sampean mangan nang ngarepe nyong? Berarti kan dheweke pengen dihormati. Lho nggih. Mulane takon. Bulan Ramadan setan dibanda. Quran ora bakal goroh. Bulan Ramadan setan dibanda. Dibanda. Lah deneng Mas wingi nyong nyapu waya-waya sande kala magrib ana wong wadon cekik kan nang dhuwur uwit. Kelintap bayangane mujude jare setan dibanda wulan Ramadan. Iya. Maksudnya kepriwe dening ana sengguyu lakak-lakak sing gerem-gerem wengi-wengi nika. Udu wong udu kae jin. Setan ora ana. Lah setan sing dimaksud sapa maksudnya? Setan sing dimaksud adalah karepe ngelek-ngelek wong, ngrasani wong, menghina wong, ngece wong, bedak-bedakna wong, merendahkan wong, ngomai wong. Nggih, niku gila hormat, medit pelit, kumed. Niku penyakit kulon jenengan mulane wonten kalimat Kanjeng Nabi kamin shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Akeh wong puasa ora oleh apa-apa, oleh mung loro al-ju' kencot, ngelih, lapar, wal atas dahaga ngelak. Mergane apa? Ketone jenengan puasa tapi karepe kepengin dihormati. Ketone jenengan puasa ana warung buka mlongo setengah lawang karepe diremuk. Emosi kan sitene kaya niku. Kesuh-kesuh, misuh-misuh. Mata ini rezekine padahal dia sudah menghormati lawang wis ditutup separuh wong sing pada marani ngono. Kan begitu nggih. Lho wong bakul dagangane halal nggih. Wong bakul dagangane halal. Matus rezeki halal wis ditutup setengah lawang, tutup setengah napa. Lah justru sing dituntut ngormati wong utu sing mangan nang ngarep kulon jenengan. Tapi sapa sing puasa. Lah niki bagaimana nalika puasa aja emosi, ketika puasa aja ngelek-ngelek wong, ketika puasa walaupun berlaku selamanya aja pas puasa tok. Nggih, lidah puasa ngrasani wong, kuping puasa krungu eleke, wong mripat puasa weruh kejelekane wong samparan puasa mlaku dalan sing ora bener puasa niku nggih. Mulane wong puasa niku setan dibanda. Setan sing kepriwe? Setan sing manggon nang awak kula jenengan sing karepe ngelek-ngelek wong, ngece wong, merendahkan wong. Naudzubillahi min. Ya muga-muga barokah kita kelingan niku
Insyaallah setane minggat dados kula jenengan sing tiyang sae dunya akhirat. Allahumma. Umah kene dadi padang, dadi positif hawa aurane gara-gara nopo? Seneng sampean delala sing manggone niku apal Quran. Umah kene nggo salat, dadi adem suasanane. Umah kene diwacana Quran mulane bu, rumah kula jenengan aja kaya kuburan, ora tau nggo salat. Wong kan ora pareng salat nang kuburan. Nggih, mulane umah kula jenengan ora pareng aja kaya kuburan salat ya umah nggo salat ora ketang duha, hajat, tahajud, qobliyah, dia 5 waktu yusakan nang musola nang langgar. Wong nyata nih masjid nang Majakerta gede albarkan apa nggih? Luar biasa masjidnya gede. Jos. Sing tarhim, politron. Sing puji-pujian, sing deres Quran, VCD. Nggih, mulane butuh masjid wis apik, wis sae, lah tinggal lare-lare kula jenengan sing meneruskan, sing adzan nggih, sing deres Quran, sing takbiran besok diramekan lare-lare panu. Sopan dadi ora mung fasilitasnya saja yang digede-gedekna juga imbang. Karena apa? Lare-lare sing meneruskan masjid teng Majakerta di masa yang akan datang insya. Dadi umah bisane adem gara-gara dibacakan Quran. Umah bisane tambar sing goib sing elek-elek niku gara-gara napa? Nggo salat. Mulane umah kula ben adem, ayem, tentrem, aja nganti orang nggo salat, aja nganti orang nggo deres Quran. Nggih Bu nggih. Monggo sareng-sareng niki sami kali ruwatan dewasaken Fatihah. Acara niki dewasaken Quran kersane diilangi sebel puyenge. Nomor 1 sapa nek Jawa niki cara Jawa. Ibu duwe putra siji toktil. Wonten napa mboten niki Mbak jenengan besok jenengan diparing anak siji toktil lanang. Anak siji lanang toktil langka tunggal. Nek 5 kan jenenge pendawa. 5 lanang kabeh pendawa. Nek 5 wadon kabeh pendiwi. Koyong imut temen jenenge arane pendiwi. Ana sing arani pendawi, ora pendiwi lah. Ana sing arani pendawi, ana sing arani pancagati. Niku nek anak 5 wadon kabeh. Anak 5 lanang kabeh pendawa. Lah saiki, niki ben ibune, nyong si anake nyong jenenge apa Mas Zulin? Lah mangga. Anak siji lanang toktil langkat tunggal. Anak lanang toktil siji niku jenenge bocah ontang-anting. Anak siji wadon toktil semata wayang niku jenenge bocah unting-unting. Anak lanang ontang-anting, anak wadon unting-unting. Ora anting-anting. Ana pertanyaan ngaten, Mas Ulin, dalem. Anake nyong siji, terus tapi sing barep wis ora nana ragila ora nana kudune 3 tapi sing urip siji tok kan wonten. Barepe sedo nalika bayi lahir nomor 2 waras. Nomor 3 susulane ora sehat, ora waras. Sedo. Kowe kepriwe kowe? Siji sing urip tapi kudune 3. Napa jenenge? Jenenge ora ontang-anting unting-unting, jenenge bocah mogal magil. Bocah luwung ora duwe kakang, ora duwe adi. Terus malih, Masulin dalem. Anaknya nyong loro. Ya, posisinya pimen. Lanang kabeh. Jenenge bocah uger-uger lawang. Anak loro wadon kabeh. Jenenge bocah kembang sepasang. Apik banget nggih. Kembang ora kembang pasir ora. Kembang sepasang. Sing nomor maning anak loro mbarepe lanang, adine wadon. Lanang wadon. Jenenge bocah kedana kedini. Diwalik kedini kedana, mbarepe wadon adine lanang. Niku nek anak loro. Anak 3 Mas, ya. Priwe ke posisine? Wadon lanang. Wonten mboten? Wadon lanang.
Ni wadon lanang, estri kakung, barepe wadon, nomor loro wadon, ragile lanang. Niku jenenge bocah Telaga Muncar. Telaga Muncar. Terus maning wadon lanang Telaga Muncar. Lanang wadon, wonten mboten? Lanang wadon kuwi jenenge bocah Sumur Bandung. Nah, terus wadon lanang. Kan iki wadon lanang jenenge bocah Sumur Gemuling. Lah nek barepe lanang wadon jenenge bocah Pancuran Emas. Pancuran emas. Niku. Nek diapit, nah kan lanang wadon lanang. Sendang Kapitan Pancur. Sendang gue wadon, pancur gue lanang. Wong lanang kan duwe pancuran. Rasa tak jelasin lah ya. Wis pada gede tua iki. Sendang gue wadon. Ya mergane ana sendange. Ya mbu sendang apa? Lanang wonten padasane nggih, wonten pancurane. Nek diwalik pancuran Kapitan Sendang. Garitine apa sing diapit pancur apa sendang. Nek lanang pancur, nek wadon sendang. Sing angel niku nek anak telu angel kabeh. Niku repot nggih. Mulane ben jenengan duwe putra saleh, nalikane nang wetengan 4 bulan, 7 bulan wonten acara selametan. Bayi metu tugasnya ibu, kuping tengen adzan, kuping kiwa iqomah. Nggih, kuping tengen adzan, mergane bayi metu polos. Orang gawa apa-apa, ora duwe apa-apa, orang ngerti apa-apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setiap bayi metu saka wetange biyung, orang ngerti apa-apa, orang paham apa-apa, orang gawa apa-apa, orang duwe apa-apa. Biyen bayi nikula karo bayi Pak Presiden sama-sama bayi. Sama-sama bayi. Bayi sama-sama janjine papat saking Allah. Siji ajalihi matine. Loro rizkihi rezekine. Nomor 3 amalihi amal-amale. Nomor 4 takdir-takdire. Mulane kulon jenengan kon ngenyang. Wis ana jatah ajale, ana jatah rezekine, ana jatah amale, ana jatah takdire. Mulane 4 bulan, 7 bulan, 7 dina laire dan sebagainya, wonten acara akikah dan sebagainya dalam rangka ngenyang sing apik-apik karo Gusti Allah. Mulane barokah doa. Lah kita kan ngruwat lare kan doa. Dongakna ben punang jabang bayi Raza karo Reza diilangi sebel puyenge, digembangna segala urusane. Kan gitu. Putra-putra saking Mas Yunianto Mbatu Maro sedaya sing paringi sehat, soleh kabeh, berkah kabeh, ngalim kabeh, mbanggakna wong tua lan leluhure. Donga tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Kan ngaten. Lah kita nyuwun karo Allah sing awe urip, awe duit, awe rezeki sedaya mawon. Lah kita usaha. Allah nggelar jagat nggo menungsa. Silakan menungsa dinikmati lemah, dinikmati hewan-hewan sing halal. Muga menungsa kabeh. Siji usaha, nomor 2 nyuwun karo Gusti. Bisane dadi presiden, bisane dadi gubernur, bisane dadi kiai, mergane napa? Kathah anggone napa? Nyuwun karo Gusti Allah. Mula kita sedaya nyuwun kali Allah, muga-muga anak 5 lanang kabeh yang diwakili kali Dek Raza dan Reza. Plus kalawinge sampun khitan, punang jabang bayi keluarga besar Mas Yunianto Mbak Tumara, punang jabang bayi Dek Raza dan Reza Ramadan bin Yunianto Ibu Tumara, dadosaken sedaya ilang sepel puyenge, ilang malapetaka huru harane, diparingi jaminan selamat mulia bahagia dunya lan akhirate. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih,
Umah mawon dadi positif aurane gara-gara waosan Fatihah, gara-gara waosan Al-Qur'an, gara-gara disunaken karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Nggih barokah selawatan nadane bayati kita sarang-sarang mahabbah kali Kanjeng Nabi nggih ben kula jenengan terutama panusupan, terutama di Reza Ramadan sakula regambah sedaya paringana barokahipun sawangatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Lamma saril marakab nasane saruwe dam'i majafani akhadu qalbi jinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya tayyiba ya tayyiba ya dawal kelingan welingan saking panitia kita nderek mengamalkan aliyatul ulya khairun min yati sufla ngamalaken mukminun kasuru sedekah barokah disenengi Kanjeng Nabi jalure seneng dono wewe sedekah kagem pembangunan nambah-nambahi kemakmuran finishing Masjid Al Barakah tingkat 3 nggih luar biasa. Monggo nggih tanggulorin enggak ada duit Bu, ngaji enggak ada duit. Wah, ketone anu jero banget ya Bu. Nggih Bon, nggih bismillah. Pundi niki monggo gerdus napa taplak napa saged. Nggih monggo panitia kita sholawatan banser saged monggo. Gardus napa niku napa taplak napa saged. Nggih, taplak saged. Muhammad وسميهم من الذنب وغفر ذنوب الله بata teter sandangane resik tumindake sandangane resik tumindake becik sholli wa salim daiman ala hamada sholli wa salim
ora sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang. Sholli wong ayu ora sembahyang. Siti Fatimah ayo yo sregep sembahyang. Siti Fatimah ayo yo sregep sembahyang. Sholli sembahyang. Iman temen wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang. Lonyo-lonyo penek kanggo
Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ibu pangkat ngaji, lare-lare kon ngaji. Sing mesti kepengin ngilmune barok, manfaat. Nggih. Nggih. Monggo ibu lakoni lampahi alon-alon sareng-sareng. Ben ngilmune niku manfaat barokah. Niku wonten sekawan. Pinten? Wonten pinten? Wonten pinten? Sekawan. Siji asmanipun Zadut Taqwa. Bekal. Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa. Nomor 1 adalah bekal. Sangu. Lare ngaji, lare mondok, lare nong TPK, wong kula liwat mriki niku teng saking ngriki kiri jalan, saking ngriki kanan jalan wonten TPK napa madrasah niku? Madrasah nggih. Lho niku, lare-lare TPK madrasah. Hebat. Lho niku. Lare-lare pada jajan cilok. Wong nang ngarepan kene ku akeh jajan. Kula jane pengen mampir tuku cilok. Tumbasna. Niku lare-lare semangat ngaji ora ketang motivasine tuku cilok. Telur gulung, nggih. Lare-lare disangoni 2.000, 3.000, gedene mang-mangewu utawa digawani bekal ora ketang nasi goreng, ora ketang ayam goreng, ora ketang kentang goreng, ora ketang bulet goreng, ora ketang nanas. Wonten iki. Nanas goreng wonten napa molen. Jerone wonten nanas. Wonten mawon. Masakan yang dimasak saking hasil sing halal. Sangune 2.000, 3.000 nggo tuku cilok lare-lare ngaji, lare-lare nang madrasah niku sing halal niku naminipun zadit taqwa. Nomor 1 adalah bekal sangune sing resik. Nggih. Nomor 2 asmanipun libasut taqwa. Nomor kalih adalah pakaian agon anggone kelambine memenuhi kriteria papat. Siji halal, 2 suci, 3 nutup aurat, nomor 4 sopan. Nah niki. Sebabe wonten kelambi nutup aurat ning ora sopan. Aurate wong lanang napa Bu? Baina surah wa rukbah. Antarane puser nganti lutut dengkul niku. Misale kula mangkat ngaji wonten penusupan. Mung sarungan tok karo nganggo ndhuwurane ya kaos kutang. Kaos napa? Keleke keton. Tapi ngisor sarungan. Angsal mboten angsal. Nutup aurat mboten nutup aurat. Misalnya kula mangkat ora kaosan, ora kelambenan, kur sarungan tok dugi mriki. Niku yo aurat, nutup aurat, auratnya ketutup wong antarane puser nganti lutut kula ketutupan. Pertanyaan nomor 2, sopan napa mboten? Nang dhuwur panggung kok udah kelambi niku nutup aurat. Wong lanang tapi ora sopan. Kulo nganggo peci pantes, kulo nganggo blangkon pantes. Saiki pertanyaannya pada nutup kepala, pada nggo nutup sirah. Lah nek kulo ngaji nang ndur panggung nganggo helm. Sopan mboten? Pantes mboten? Angsal mboten? Angsale angsal, tapi ora ora sopan juga. Ya pantes ya angsal ning ora sopan. Mulane kelamben mangkat ngaji, baju sing nggo mangkat ngaji niku yo nutup aurat, tapi juga kudu sopan. Apa nutup aurat ora sopan wonten nopo? Ana bocah lanang mangkat ngaji nganggo daster. Bocah lanang mangkat ngaji nganggo niku nutup aurat tapi ora
sopan. Wong kok lanang nganggo klambine wong wadon. Wong wadon kok nganggo klambine bocah lanang. Niku nutup aurat ning ora ora sop. Mulane ibu lare-lare ngaos jenengan tindak mriki, tindak tang majelisan, tindak tang muslimatan, niki muslimat napa fatayat? Oh, enom ya. Sinom ora terima diceluk muslimat. Niki fatayat. Fatayatan rutinan selapanan ahad pagi. Ahad pagi ngaos. Rutinan ben minggon, rutinan 35 dina sepisan jenenge selapanan. Wah. Biasanya nopo nek teng Jakarta rutinane bulan nopo? Dinten nopo? Kemis manis nopo-nopo? Senin Kliwon nggih. Lah Senin Kliwon menawi minggon-minggon wonten? Per minggu ada apa ada apa? Kamis, Jumat. Luar biasa diborong. Oh tiap RT. Oh nggih, rutinan pakaian yang dibawa wonten jas. Fatayat tulisannya gede banget, fatayat. Niku ya siji halal. Duitnya sing nggo tumbas halal. Nomor loro suci minimal bersih. Sing nomor 3 napa wau nutup aurat. Nomor 4 sopan. Mergane hari ini kata klambi ya nutup aurat ning ora sopan. Wong wadon napa tabarruj. Ketone kelambenan nutup kulite tapi tidak menutup plentungan-plentungane. Ngeten nggih? Nutup kulite ning ora nutup plentungan-plentungane. Ora nutup nanas-nanase. Ngeten nggih? Pating penjelut penjentho ae. Niku jenenge tabarruj. Ketone kelamben ning ora kelamben. Memang auratnya ketutup, kulite ketutup. Tapi kan ya disawang pating pecotot kayak petek. Ini pating pecotot kayak petek. Oh ya Allah. Nah, niku jenenge tabarruj. Napa Bu? Tabarruj. Wanita berpakaian tapi sejatine telanjang. Niku memang nutup kulit tapi orang nutup bentuk tubuhnya. Ngenten nggih. Sing nomor 3. Kalimatut taqwa. Nomor 3 omong saomong lha niki terutama santri teng kiai. Murid teng guru. Niku nek ngilmune barokah ngeten kan fatayat sami nek siiran sifate murid ingkang bagus. Nggih. Iku 5 tingamal terus. Napa? Kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune. Kang dihin iku husnudzonni marang guru tingkah lakune. Kapindo nglakoni perintah saking guru ne ikhlas mana selagi ne ora maksiat iku anut ing hukum syariat selagi ne ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Kaping 3 tinggal cekan saking guru awe pituturan. Kaping 4 hormat gurune. Kaping 5 ndongaaken bagusane. Kaping 4 hormat gurune. Kaping 5 ndongaaken kebagusane. Poin yang penting lisan
Apalagi nomor 5, ndongaaken bagusane pundi teng Pemalang. Ketika santri sampun rampung, murid sampun selesai, sekolah nyantri mondok teng riku, purun mendoakan gurune pundi nek mboten kalangan pesantren. Saiki monggo guru-guru SD, guru-guru SMP dididik murid-muride. 3 tahun SMP rampung, 3 tahun SMA rampung. Niku dereng mangke program unggulan 2,5 tahun selesai wonten. Dan pertanyaannya pundi murid-murid sekolah formal sing purun mendoakan guru-guru sing biyen nate mulang. Pundi ingkang mengamalkan murid mendoakan guru pundi nek mboten kalangan santri. Gini apa nggih? Santri pun kondur pun mukim teng dalem kelingan masyayikhipun, guru-gurunipun ndongaken khususon ila hadarati. Nggih. Khususon ila ruhi, khususon ila arwahi. Guru-guru kita disebut Mbah Hamid Kajoran, Badal Harwatu Congol. Nggih. Gino bang nggih? Ini Mbah Dimyati, Mbah Nur dan sedoyo para guru-guru kita wonten Pemalang disebut mana yang menerapkan murid sampun selesai mendoakan guru nek mboten lingkungan pesantren ngilmune barok mergane kelingan karo sing mucal mulang ya ora apa-apa lah pada bae nggih pundi ya siki cobi jenengan misalnya jenengan saking SD SMP SMA selesai dididik karo guru pernah kita doakan guru-guru kita tangga SD sampai SMA nate Bu tahu kapan pas upacara. Ya Allah ampunilah guru-guru kami. Amin. Karo gojekan, karo glewean. Uli ngucap amin ora serius. Nggih glewean karo kancane nang sampinge. Lah niki. Cobi sing mendoakan ketika haul, mendoakan ketika bada salate, mendoakan ketika acara selapanan, didoakan kirimkan doa para guru-guru mana? Kalau mboten napa? Pendidikan santren, didikan pondok. Nggih napa Ibu? Kelingan karo guru niku marai ngilmune barokah. Kalimatut taqwa. Nah, lingkungan. Omong saomong, mulane hati-hati hari ini kepengin komentar saking gampangnya. Wong kabeh pada duwe HP, kabeh pada duwe TikTok, mulane sing nyati. Nggih, hari ini kita dibentur-benturkan A, B, C, D dan sebagainya mulane kula jenengan masyaallah monggo sing eling waspada. Nggih. Sing nomor 3 kalimatut taqwa. Ben ngilmune barokah omong somong karo guru. Kan siki wonten nggih Bu. Lagi di-up berita terus-terus. Lare-lare SD, lare-lare SMP, lare-lare SMA sederajat karo guru mengacungkan jari tengah. Karo guru wani ditegur ngerokok malah gurune di demo Gini apa nggih? Gurune di demo dikandani wis ora mempan malah gurune di demo. Lah coba mbiyen coba jaman ibu tasih teng sekolahan ajaman yang dicewer ditutuk tangannya karo garisan ora garisan atom garisan kayu kukune dawa jeder rambutnya gondrong jeder mbiyen ora sopan ora disiplin wani karo guru tutuk. Kue baik wong tua mendukung guru. Kenapa? Wong tua teng dalem pasrah karo guru. Lah hari ini guru nglakoni sing murid ora seneng, murid lapor karo wong tua ora terima. Kan kepriwe ilmune barokah. Murid wani karo guru. Gurani. Ya masyaallah. Lah hari ini niku. Nomor 3 kalimatut taqwa. Omong-somong sing sae nggih Bu. Sing nomor 4 asasut taqwa. Bil ngilmune barokah nomor 4 adalah pondasine sing kuat. Pondasine sing sae, dasar-dasar sing kuat ben ngilmune manfaat barokah selamat dunya lan akhirat. Amin Allahumma ya robbal. Monggo nadane serat penjajah kita nderek tahlil. Kita pakai nada yang indah, kalimat yang indah, insyaallah dipun tampi ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa salli alaihi. Kamu lo cilik. Nggih.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Alal kafi salatullah. Ala syafi salamullah. Bimuhayyidin khalisna minal balwai ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sangune sing apik. Sangu zadut taqwa. Nomor loro napa wau? Libasut taqwa. Napa-napa lho? Klambi pakaian sing sae bersih halal, nutup aurat sopan. 3 kalimatut taqwa. Napa niku? Omong-omong sing apik karo guru sing sopan. Nggih. Sing nomor kawan asasut taqwa. Asas niku dasar, pondasi. Wong nek pondasine kuat, insyaallah anak kesempatan pun mboten purun nglakoni tumindak mboten sae. Nggih. Niki mila dasare pun kuat. Anak pete pating grandul. Walaupun nembe kembang. Nembe pendul, nembe pendul. Wah, pondasi ini kuat. Orang kepengin nyolong, tapi kepengin nembung. Pengen nyuwun. Ning ora kepengin nyolong. Kenapa? Pondasi. Anak terguling gawa apa? Ora kepengin jarah. Ngeten nggih? Kenapa? Pondasine pun kuat. Dadi nang ngarep mripat anak kesempatan pun tetep pikir-pikir. Kenapa? Kuat pondasine. Ora kepengin jarah. Melas karo sopire wis digencet nganang ngene. Ya bose, ya satlantas, ya ini itu urusan warna-warna kecelakaan. Sih dijarah gawane truk. Mbuh kue minuman apa, mbuh kue sayur apa, kita jarah. Kenapa? Dume tiba guling nang dalan-dalan kita colongi, kita jarah. Nek
pondasine pun kuat, ora kepengin nyolong, ora kepengin jarah. Kenapa? Kembali kepada mental nggih. Mental pondasine. Lho mulane niki. Lah itu didikan para kiai, madrasah, TPQ ya ora mung pinter mawon tapi juga akhlake sae, unggah-ungguh tata krama niku marai ngilmune barokah. Amin Allahumma. Lah niki sing digadang-gadang anak lanang Deraza kalian Reza Ramadan bin Mas Yunianto Mbak Tumaroh. Sedaya keluarga besaripun barokah diilangi sebelpo yang huru hara malapetaka ruwatan menika wong anak limo disunaken para selamat berkah kali Allah Subhanahu wa taala lantaran Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ingkang hambau reksa Nyi Semara Bumi Ki Semara Bumi tlatah Majakerta Watu Kumpul Kabupaten Pemalang. Sedaya para rawuh jaminan selamat mulia bahagia sehat jasmani rohani dunya lan akhirat. Sarang sing kompak niki donga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubet Majakerta paringana selamat. Amin Allahumma. Sapu jagat ngendikane teng Sarai Hisi Bahar Imam Zaruk wonten kalimat Jabar niku isipe Piyayi Syadiliyah nggih Imam Abil Hasan Ali Syadili niku disyarah kali Imam Zaruk wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga nggo ngedekna derajat pangkat. Donga sapu jagat ketone sepele karena kita biasa apal mulane nyepelekna. Tapi nek kersa maca donga niki sedina ping 100 insyaallah kersane Allah. Donga sapu jagat diwaca nang omah insyaallah omahe gedeni. Diwaca nang warung warunge laris. Diwaca nang pasar pasare laris. Diwaca nang madrasah madrasah tapake gedeni. Diwaca teng gudang gudange gedeni. Diwacana teng toko ning gedeni, diwacana nang bojo-bojone. Gedeni taate ya, gedeni iman Islame. Amin Allahumma. Sapu jagat nggih. Sedinane ping pinten? Ping 100. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sarang amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa salli ala Muhammad wa salli ala sayyidina Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin warzuqna imama. Amin ya Allah. من جميع الأفعال وتغفر بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع سيئات النبي من تعالى درجات وتبلغنا وصل الغيب من الطيب وبدلنا وإنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وروانا وزدنا تحسسنا وتكسرنا أتحياتنا الصلاة الطيبة لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil. Matur nuwun keluarga besar Panusupan Majakerta. Nggih. Bapak kula pangapunten muga-muga ngilmune manfaat barokah. Sehat waras selamat dunia akhirat. Amin. Turun sangat keluarga besar Mbak Tumaroh, Mas Yunanto dan sedaya keluarga besar Mbak Carti, keluarga besaripun. Dapat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi Mauidul Hasanah, acara tasyakuran walimatul khitan dan ruwat putra Pandawalima putra Bapak dari Bapak Yunianto bersama Ibu Tumaroh. Mudah-mudahan senantiasa kita bisa mengambil manfaatnya, dan kami selaku pembawa acara awal hingga akhir mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wal akhiri wa wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kami informasikan alhamdulillah jariah Panjang Studio ing santam niko angsal 2.595. Jariah Panjang Studio niki alhamdulillah sonten miko angsal 2.595.000 rupiah. Matur nuwun dumateng Panjang Studio ingkang sampun maringi sedekah kangge pembangunan masjid. Hadirin, kepada grup Hadroh Fatahul Qalbi untuk menghibur, marilah kita untuk mengabarkan beberapa alunan selawat lagi.